Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh pamiyara yang sampun niko tumuli kawitan kanthi hasbunggoro sesarengan. Semoga ingkang kajibah mangarsani hasbunggoro kasuwun tumuli lajeng mulih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wekdal siang punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal, saged berwajah wonten aula gedung PGRI punika boten mangi halangan satunggal penumpang. Amin. Saderengipun pawiyatan menika kawiwitan, monggo kita sareng-sareng wiwiti kanthi hastungkara dumateng Gusti ingkang mepeng dumadi. Mugi-mugi pawiyatan ing sak mangke saged katampi, saged dados seserepan ingkang manfaat kagem panjenengan sedaya lumeber dumateng kula pribadi. Saderengipun hastungkara menika kawiwitan, sumangga sedherek sedaya kula aturi jumeneng sakwatawis. Hastungkara midherek kapitadosan panjenengan sowan-sowan. Hastungkara kawiwitan. Hastungkara purna. Semoga kula aturi lenggah malih. Cekap semanten, kok bilih wonten atur kula ingkang dereng trep kali kondo sun poso. Kula tansah nyadhong lumantaring sih samudra bangsa mong. Matur suwun, wekdal kula kunjungaken dumateng Bapak Dwija. Ngaturaken kangge panuwun tanpa pamitan. Sampun sae sanget monggo, oke. Kantos sanes-sanes mangke kilir kumantos supados mangke saged saya kerep marga insyaallah saya terampil. Terus yen pinuju marga kok pinanggih wonten ingkang lepat mboten perlu grogi. Mboten perlu grobyos. Ingkang mantep mawon. Ingkang mantep mawon. Nah, dene pinanggih lepat kados menika mangke insyaallah marga candhaipun kalepatan ingkang kala wingi dumados nah insyaallah saged dipun endani. Terus saya dangu saya dangu saya dangu saya sae. Lajeng yen pinuju minangka tamu wonten ing satunggaling bagian monggo sok sinten namane ingkang ngendikan dipun saling. Ingkang saya dipun pendet, ingkang awon pun dilar. Insya Allah panjenengan saya dan musoyo kerboko tur saya. Menikah. Terus wonten pamiyatan menika esoknya pun namung sedikit sana. Nah ingkang kan dah tersadar panjen saya menika mangke rancak menika moga kata menikah. Amargi ang sukawuhi pun boten namung wonten ing pawiyatan. Terus yang pinuju marga kok lepat boten perlu grogi. Lan boten perlu dipun maksuli.
yang sampun kulino wonten ngajeng niku kalebet mawis saged pututi wonten ing mriki nanging menawi pinuju gladen ngeten nika nggih sedaya ngalami kula piyambak ugi ngeten rumiyin lan langkung kula menika guru fisika lan kula adoh setih guru fisika nyinaoni basa Jawa mau basa Jawa nipis menika iwa semanten rene ing manah menika mila kepingin kepingin saged sinambi nguri-uri budaya luhur ingkang minangka tetilaranipun para lenggah para luhur para para-para ingkang rikala semanten sampun budidaya nggih budaya Jawi menika saya mbeka. Insyaallah panjenengan mugi manten. Saderengipun kula lajengaken pawiyatanipun kepareng kula ngambali bilih Surya kalih dosa mangke kalih dosa Agustus menika estu badhe kaadangan paragan. Estunipun menika tugasipun dwija saestu. Nanging ing bergoda seliger menika para dwija badhe nyobi ingkang maragani para siswa supados para dwija mangke saged mangertosi kemajenanipun pawiyatan. Nah ingkang menika dumateng pangasta kelas mobilé sampun ngrantam paraga-paraga ingkang pinanggenah minangka maraga wonten ing gladhen menika. Perlu kula aturaken bilih rika semanten kula namung nyebataken sekawan paraga nggih. Pambyoro, pasrah, panampi, lajeng pambagya raja. Kasunyatan para dwija ngersakaken ugi ingkang kursitawara utawi ular-ular. Sampai juga tambah sudah Pak Pur ingkang ular-ular. Kacau. Lajeng mapan pun para ganda saestu wonten ing aula SMP Negeri 6 Temanggung. Insyaallah. Ya bisa menika monggo dipun sampaikaken bibit sanggiwa. Insyaallah menawi panjenengan sedaya saben-saben wekdal wirunggan menika saged gladhen kelompok insyaallah saya sae saya rancak saya lancar insyaallah. Lajeng kula ngambali ewah-ewahan jadwal ingkang mangke badhe kaadanan sak sampunipun surya kalih dasa. Dados dumugi surya kalih dasa niku ajeng kados wingi jadwalipun. Nanging sak bibaripun surya kalih dasa mangke jadwalipun wonten ewah-ewahan. Ingkang kula ben kula aturaken menika kasunyatan wonten ewah-ewahan malih. Pamela menika ingkang saged kula aturaken ewah-ewahan ingkang jangkaipun. Dene mangke kok wonten ewah-ewahan malih ingkang dereng menika mawon. Kula wasaken sedherek ewah-ewahan kula kawiwitan saking Surya kalih dasa Agustus karewu kanengipun boten sampun serat mangke kula sare kemawon wonten guru menika nggih namung kula wasaken kemawon ya panjenengan buku niki Surya kalih dasa Agustus kula do paradan dijo
ingkang badhe dipun paragani dening para siswa. Angka kalih, Surya 16 Agustus menika Gladen Paragan Ngagem Pusana. Lebih latihan dereng dipun isi. Nggih. Menika Surya 16 mapanipun wonten iki. Surya 17 Gladen Paragan Medhar Sabdo. Mangke saged dipun bentuk kelompok-kelompok. Kula sampun matur Pak Nyoto, mbok pinten mangke dipun keparengaken badhe nampil kelas. Terus paraganipun setunggal kelompok, setunggal kelas kersanipun boten bebegan sanesipun. Lajeng Surya 18 Agustus insya Allah wisata budaya. Nah, wonten ing wisata budaya menika panggenah mangke bidalipun saking kriki kemawon. Amargi men sewu ingkang parkiripun wonten papanipun. Mangke saged amargi Surya 18 menika libur saged paringipun wonten wonten ing menikmati pekarangan SMA Piliri sebatas sedaya aman upamanya cekap wonten ini dia cekap wonten ini mawon maka kedepan tipu tutup menika insya Allah aman. Sampai jumpa pun oke ngajangkan wisata budaya pengangkah bidalipun kasih pramila kasuwun sedaya kadang sesualan bijo ingkang nindaki sageta sarapan wonten dalem ewotini dereng kecoga sarapan jadi dipun asto nggih makai sarapan wonten bis. Insya Allah mangke temuki temanggung malih nggih kinten-kinten tabuh 8 utawi 9 dalem insyaallah mugi-mugi rancak. Salajengipun pendadaran sinerat ingkang sewau badhe dipun papanaken wonten inggih para dwija nyuwun supados papanaken wonten ngaji terus mangke nalika paragan ngagem pusana paragan medhar sabda no sampun mboten menggalih ujian malih. Nah, pendadaran sinema menika mangke badhe kaadanan Surya 2 September 3 September 9 September 3 dinten. Setunggal dinten namung 3 mata pelajaran. Menawi isih sedaya yen ngantos dalu. Buki-buki betul. Lajeng pendadaran paragan ngagem pusana simultan kalian pendadaran medhar sabda tersebut kados kolom yang kula aturaken upaminipun ngagem pusana pun wonten ini sampun dipun uji rampung lajeng tindak wonten ing kelas ingkang kagem pendadaran medhar sabda. Kelas A pamanipun pambyoro, kelas B pasrah, kelas C panampi, kelas D pambagyarjo, kelas E menika wursitaworo. Syukur wursitaworo mboten pun adani. Cekap badan atau kirim ke tempat pokoknya itu memang kursi tawaran menikah prayogi dipun paragani ingkang sampun yuswa syukur sampun yuswa tur keluarganipun tasih jangga tur keluarganipun nek cara basane sing gampang dadi wong kabeh senajan ya wong jadi. Nah, pendadaran para dana ke
dan busono simul tanggal yang medar sabdo menika suryo sedoso September 16 September 17 September 31 September sekawan pemagian insya Allah rampung dini dereng rampung mangke saged dipun rembak wingking. Salajengipun gladen panem bromo lan wisuda mangke insya Allah kahadangan suryo sekawan likur September 30 September setunggal Oktober 7 Oktober sekawan belas Oktober dan saat pepanggian insya Allah saged rancak saged lanya dene gladi resik wisudan makin mapanipun wonten ing papan wisudan yang wonten pendopo nggih makin gladi resik pun wonten pendopo pengayoman namun nyuwun pangapunten pendopo pengayoman wasai sangat saestu namun dalem menika mboten dipun keparangaken penampil nggih lajeng nggih pados makan sanes bergoto ini wonten ing omah kebon mayat bergoto selikur badhe wonten putih mangke pados papan ingkang saged upami dulu wonten ing gedung juang kebon sari menika nggih sae saged wonten ing balai desa Badran menika nggih sae kula sampun survei ini kalian kondangan yang saya tersewani pun mirah tapi kalau ingin pulau ini nah wonten gedung juang menika sak utawis wonten omah kubur mugi sak utawis nah mangke merani kula ya mbak menika milih ikan saya tur mirah salah sinipun wisudo Purno Wiyoto bergoto selikur pengangkat menika dari gumarang ya amargi tesi kedah nyuwun palilah saking DPP menika suryo 31 Oktober menika sak perangan kewawahan jadwal lajeng rehne menika sampun ngancik nek cara basa jawane wis mingklik-mingklik ngadepi ujian nggih pendadaran kula semoga catetan-catetan ingkang wonten dipun pikak malih dipun waos lajeng gradenipun ugi dipun ajegaken saya kathah gradenipun insya Allah saya lanya rancake samudanya ini bukan ya bukan padaman yang ini moga kalian kita beri pun besok insya Allah yeah. Kalau ini kalau kenapa pinanggi Pak Nyoto wonten ngajeng menika nggih posipun paraga menika komplit ngaten. Terus namung sareng kula gagas-gagas. Kados kok napa wonten cadanganipun, Pak? Terus bab kangge latihan. Kan anu niku. Para yogi sanget menika. Nggih, saya sanget. Nek Pak Nyoto janggep kados to napa? Ingkang ngrancang menika napa, Pak? Ingkang ngrancang acara. Nggih. Menika estunipun Panata Cara. Oh nggih, Panata Cara. Menika ingkang ngrancang sampeyan ingkang menawi wonten upacara militer nggih, perwira upacara. Perwira upacara nggih. Ngatur-ngatur sedaya. Terus paragonipun menawi kepareng kalau menika wonten pengantin putra sinten, pengantin putri pasrah penampi lajeng pambagyo harjo
doa, lajeng panata cara nggih, Wursitawara. Utawi Wursitawara kalian sabda ta, Mas? Sami. Nggih, Bu. Mangke menawi kepareng menika won sedaya wonten cadanganipun. Nggih, prayogi menika prayogi. Matur nuwun. Nggih. Terus saya di sana pilih para keluarga mangke wonten cadanganipun. Mangke gladenipun saran. Tetes mangke upami nalika maraga menika dilalah nggih jantunge kumat. Oke, oke, boten nggih, boten nggih. Amargi nate menawi wonten kampung kula menika dipun wonten gladhen masirol. Sampun lancar nalika gladhen dilerah boten-boten cadanganipun. Nah, pas maroko ingat saya itu pas Jumatan nembe sepali langsung semaput. Amati grogi mengenai pendengar kudu minta terus insya Allah sakit gue mampakan di perancang. Ada nih ya? Ada nih? Ada nih? Ada nih? Ada nih? Pak Bagio Harjo pasrah ke manten penampi Wursitawara niko sak sampun ipun ijab kabul nopo dereng rayok ini pun sak sampun ipun ijab kabul sedaya nggih kados dipun intro upaminipun ijab kabulipun enjal tabuh 8 mangipun lajeng resepsi nipun tabuh 11 mangipun. Anda ada kesambut, sambut jam tu. Jadi soalnya para dan meniko dipun ento pilih pengantinnya sambut ijam. Nanti, ingat pasrah, ingat ngampi, studio meniko, angin pun angin di pilih pengantin meniko sambut ijam. Lagi, saya siapa nih, mama? Jadi, tu saya bapa pada matur menaik pinjam untuk semua butuh meniko. Nuansa petak nggih lajeng anda monggo bebas dipun jubahaken nggih sesuk dalam masyarakat nggih mun sesuk bobot dalem Pak dapat dimula nggih beda meneh paras apa dadaran niku menawi sakit niku mbok menawi iku patos siswane boten grogi bobot Terus wonten sunggal ruangan menika sunggal paraga menika wonten ruang A pamanipun Pambyawara. Nggih, ingkang biji paling kathah kalih. Nggih. Amargi dirijanipun ugi pinanggres. Nggih. Insyaallah mangke sunggal ruangan menika kalih-kalih dirijanipun. Nggih. Menawi pinuju paragana kebusono mboten mangke drijo ingkang maringaken bab busono mangke badhe nentokaken driya ingkang isi mangke sinten kemawon mangke monggo nggih padha wonten ana sanes mangke monggo gladhen Pambyawara sak mangke sekalian nyondro apa
pribadi. Prayogini pun inggih. Inggih. Dados paragan bintik menika pun anggep kadidene kakuan kersosa itu. Dados ing angan-angan nika mboten kok aku gek latihannya wonten ning Maroko saestu wonten ing bagian ing saestu. Terus nek pinuju pantes dipun condro niki dipun condro menika prayogi. Nah, monggo. Nanging yen dereng baut nyondro kisah gek kira oke menawa-menawa mau nih kan lebih besar, oh betul, saya semuanya. Sekarang, ya, kalau lagi ngadern, naik ngadern. Mereka sambut, ya, sambut dah, ya. Kula lajengaken ingkang gagrah Ngayogyakarta amargi benjing paraganipun menika dhawuh gagrah Ngayogyakarta. Kabeh sampun mboten kula ambali sedasan malih. Ngasto kembar mayat medha saking panti paruman lajeng repeki calon pengantin kakung kembar mayang kali menika dipun sempyokaken angganipun pengantin kakung ingkang sisih tengen nggih paraga setunggal sisih kiwa nggih paraga setunggal pun sebelah biasanya kalau pun sebelah kan menikam dengan simpiki menikam medal saking panti paruman dia saking panti paruman lanjut perbegi calon pengantin kaku sak samponi pun menikam lajen keadangan panggil bebalangan gatal kawitan saking calon pengantin kakung dipun wales ngantos saking kakung
sak sampunipun bebalangan gatal kalajengaken ranu podo. Terus beda kalian gagrak Surakarta ya. Tetap nira ingkang pun menggarih nika rumiyin amargi beda geladenipun nika. Sampunipun ranu podo kalajengaken sungkem ing kakung. Lajeng dipun tuntun ngadep apa aja Ibu Jurus Boko Asto Antigo Tigan Ndok dipun tempelaken pengantin kakung rumiyin. Lajeng dipun tempelaken dateng bathukipun pengantin putri nembe dipun lajeng dipun tempelaken bathukipun pengantin putri lajeng dipun pecah. Sampunipun menika lajeng menika abdi dalem edan-edanan maraga reresik margi ingkang badhe dipun liwati pengantin wis saking gapura ngantos dumugi ing dampar pinasri maupun resi istri nggih pun sapu nggih pun keluti pun resi sak sampunipun resi lajeng abdi dalem edan-edanan menika merepeki pengantin kekalih menika resi-resi menika berbagi pengantin kekali lajeng wonten sak ngajengipun pengantin kekali lumampah tumuju ing dampar pinasri menawi menika sampun boten kalian resik-resik namung mlampah biasa ingkang sepisanan kula wau ingkang resik-resik nyapu meluti lan sanes-sanesipun. Sak sampunipun lenggah dampar pinasri kalajengaken kacar kucur. Lajeng sami mila kalian solo dipun aturaken dhateng ibunipun pengantin putri ya, supados dipun simpen. Sak sampunipun mila lajeng menika dahar wali mak wonten ing upacara panggih gagrag ngayuja beda kalian gagrag Surakarta. Nek Surakarta dulan dinulang. Menawi ngayuja pengantin kakung ingkang nyamektakaken daharipun dipun kepel. Tiga cacahipun. Lajeng sekalipun ingkang dipun tedha dening pengantin putri ngantos telas. Terus kita kepelnya ke telas. Tapi bagi kami kursi kami kuci-kuci. Sak sampunipun dahar walima nembe leo dikeguyu pergol. Nah kita ngunjuk toyo meni iku urip pengantin kakung ora dahar ngunjuk jane putri cok jane kalau dahar walima lajeng ngunjuk toyo meni kalajengaken sungkem kawiwitan saking Romo ibu pengantin putri kalajengaken dhateng Romo ibu pengantin kakung.
Nampun, tak mau tutup gimana ya, sungkeman. Ya mangke badai gantos busono, kirap mancing panti parleman gantos busono, raja mangke medar mangke datang panti wiroho. Namun kata insya Allah cepet nangi yen papanipun meniko ruwo nggih lati sawetawis yen wonten ing SMP 6 insya Allah mangke lati cepet wonten padahal ing mriki nggih nalika balak binalan gantang iku estunipun setunggal napa tiga menanti meraguli dan cingkrego. Lajeng, tapi kalau saat dari ibu pun sungkeman kali romo kalian ibu ni kok, nak sembah di tempat. Kalau di nanti pas basahan ni sembah. Iya. Sama kesupen, polos dua kemien saat dari ibu ni sungkem dia. Dia laras bilang dia. Saya sungkem tu. Iya. Sakit. Nayo jo, meniko kali itu sampun sarang-sarang lutut. Terus boten-boten nanti jero mapak bisa. Nengi yang solo, meniko boten nanti jero mapak bisa. Nangi, boten ikut tanggung padatan ke kali itu sampun tegak. Boten ini nampak binasi. Terus boten tegak boten mapak bisa. Oke. Sana sebuah nunggu. Dan saya kok, Radhi, apa, bahasa Jawa ini pun, out of contact. Bentar, menawi, apa, konten, apa, ingkang baku, kangge lamaran. Kangge lamaran, upacara ini pun, kalian, apa ini, isi ini pun, ngelamar kalian pihak putri ya. Nggih. Menawi lamaran menawi jaman kinane pun mila watah sanget kubur ampunipun. Nanging jaman sak menika ringkes biasane pun. Nggih, ringkes. Terus nalika lamaran menika saged langsung keadangan liru kalpiko sakit. Liru kalpiko tukar cincin. Lajeng wonten malih kan lamaran ugi kalajengaken menapa menika pasrah ubarape sanes mahar nggih Pak. Nggih, kalbet mahar. Oh, kalbet mahar. Terus wonten kados lamaran liru karbiko mahar sudah luter niko wonten saged kemawon lan niko sedaya namung jumbuhaken kalian pirembaganipun angkasipun keluarga kagung kalian keluarga putri niki wonten adat ngayojo lamaran ya lamaran mahar ya mahar niko wonten yang ada semangke namung jumbuhaken niko ubarame ini pun ugi wonten ingkang mawerni-werni kados ingkang kula sebatkan kula mbek nggih nalika lamaran nika menapa kemawon lajeng jangkepi sanggan serah-serahan sanggan nika menapa kados ingkang kula aturaken menika menawi ingkang wonten biasanipun ingkang adat wonten Temanggung menapa kemawon menawi Temanggung menika ingkang menawa ingkang lamaran menika werni-werni ugi. Dados wonten ingkang kalajengaken liru kapika. Lajeng kalajengaken pasrah mahar wonten. Menawi penganten kakungipun tebih malah yang injangi pun menikah resepsi utawi akan tidak galu ini pun ingat ekspirin pun kagem malam mito dari ini menikah
nggih mati cara lamar nggih tukas cincin durkah piko nggih mahar no dalemipun amargi tebih pamipun Surabaya kalian Temanggung ya padatan saged pengadani ngaten nanging menawi caket biasanya boleh lamaran nggih namung lamaran tok wonten ingkang lamaran kalian durkah piko lajeng pasah menapa menika mahar menika wekdalipun pitung kali estunipun namung pirembagan andhesipun keluarga kakung kalian keluarga putri nah ingkang lumampah wonten ing pemberian Temanggung ukuranipun inggih sederhana biasanipun inggih menaikaken mahar menapa ingkang badhe kagem mahar ingkang dipuncatet wonten ing buku nikah upamanipun seperangkat alat sholat sanesipun menampung kangge napa nggih kubur ampe tambahanipun kemawon nggih upamanipun ageman satuhade ugi wonten malih ingkang dipun tambahi jenian-jenian lo mas-masan ageman kagem putri wiwit saking sansana sansana kalung gelang ali-ali suweng utawi anting begitu namung gumantung kawontenan nggih boten ngaten nggih boten ngaten saya sampun monggo nggih saperangan wonten adicara adat gagrak Yogyakarta menika mboten wonten adicara krobongan tanem jeru kalian bobot timbang. Kula lajengaken menika ingkang paes arga mliwis wana menika ingkang panggih mligi budaya Temanggung menika menawi badhe ngadani panggih ngadat Temanggungan cedah dipun samekaken sasana utawi papan-papan kagem aroman kangge suwene sawetara penganten kakung sak pengayal upaminipun ampil dalem tangi telake kangge menika lajeng dipun samekaken sasana purwa menika papan kangge dhaup penganten. Nah, sasana purwa menika wonten ajeng. Ajeng. Lan menika ingkang dipun samekaken ing antawisipun garu luku ugi ubo rampe kagem ranupada. Nah, yen garu luku tenanan nggih kebebengga. Pramila saged dipun damel garu-garunan luku-lukunan tersebut wujudipun garu luku namun ukuranipun langkung alim ya. Nah ini zaman kinani pun bikin aku mingkan kagum untuk sampai menikah ini traktor sampai ngomongin gagas traktor nah ini gagas traktor makanya ngelangkai traktor kan ini
Lajeng ingkang nomor 3 Sasono Pilang Sari. Dados wonten ajeng menika Sasono Purwo, ingkang tengah menika Sasono Pilang Sari. Menika kangge papan lenggahipun pengantin putri lan ngrantu Titi Laksono Pangki. Dados boten lenggah wonten ing gambar pinasri kali dening Yujo Tawi Solo, nanging menika transit adalah nego Titi Laksono Pangki. Dipun cawisaken wonten ing riku ambeng iya. Ambeng iya. Terus wonten meja, wonten kursi rada panjang kangge menapa lenggah pengantin. Nah, wonten ing meja menika dipun sediani ambeng iya. Kados menapa benjing nuwun kersa budi trinkaran dunana. Ambeng iya. Lajeng wonten ing papan menika, wonten ing papan utawi sasana tilang sari menika mangke Rama pengantin putri menika paring sembur tutur dhateng pengantin kekalih mangke. Sembur tutur nggih. Paling boten pianten sepuh menika saged sembur tutur syukur jangkep uwur kene kan kipur kok cumpen nggih cekak sembur tutur kagem paring asma sepuh wong sari dateng pengantin kakung. Terus sak sampunipun ramanipun pengantin putri menika paring sembur tutur lajeng maringi asma sepuh. Biasanipun menawi zaman kula alit nggih nalika barakanipun bapak mbok kula menika yen wonten pengantin mesti dipun kandhani menika paring asma sepuh. Upaminipun asma nalika timuripun Slamet Widodo upaminipun. Lajeng kaparingan asma sepuh Harjo Mulyo upaminipun. Terus asma sepuh menika ingkang maringi sanes ramanipun piyambak nanging ramanipun pengantin putri. Lah reroncenipun adicara menika yen kula sebatang sugal bawah-bawah mangke ketamon mangke dipun wahos pun wahos mangke yen kirang kono mangke saged nyuwun pirsa gunana Mbak Titin utawi sanes-sanes sipun amargi menika langka dipunadani wonten ing kemanggung sinaosa menika asli kemanggung nanging sampun kathah ingkang boten ngagem mangke lajeng kedah dipun dudah malih. Nah menika saking harpi insyaallah mangke saged saya ngrembakaken menika. Nah wonten ing mriki nalika pengantin kakung putri menika ngadani upacara dhawuh sak bibaripun menika lajeng kekalihipun nglangkai garuluku. Lha nek garuluku ning gedhi pondhong ana wong kalih kok traktor menika lajeng wonten lung tinampi cikal bakal bibit kawit wiji dadi
menapa kenapa wujudipun fisikal jika kelompok menikah jika lajen sakwarni ini pun bibit menapa kenapa ingkang saged andayani rajaning keluarga nembe keadaan ranu bodo terus beda kalian gagrak Surakarta lan gagrak Ngayogyakarta mereka rombian ingkang sampun pun panengkan dening tunanan mereka busananipun busananipun nah mereka wonten ing tilam sari mereka dipun sediani ambeng iyan isinipun ingkong ayam kampung iya ini nah ambeng-ambeng nilai disini pun ya, sekul ya. Lajeng ini yang ini pun menikah disini pun menikah, ingkong menikah nah kaasto dening kaasto asto kiwo dening ibu juru sembogo dini asto kangen tentang ini pun menikah hangan di pengantin kekalih terus upaman ini pun menikah ini pun perasal tangan kiwa tangan tangan ini pun nuntun pengantin kekali ngubengi namira ngubengi kenapa ini ya ngubengi terdari meja mana waktu ngubengi anak pun nah ingkung ini pun ini pun betul jadi juru sebuah tangan kiwa nah jangan tangan nanti pengantin kali ngubungi meja ingkang isinipun ambeng iyan lan sentir mika ngubungi kaping tiga nah nalika ngubung menika menika nalika pengantin ngubungi berambe ambeng iyan panyondro putri maosaken rapalan mantra mantra kaki puspo jati nini puspo jati aku duwe panuwun nyuwunake pepadhaning ati kanggo ngopeni pengantin iki sakmangsane sirep pepadhaning ati damar urung cantelno ati pulung genah pulono biar padhang kanggo golek timai pangeran jeger jeger wangsul nukulmu amin ya robbal alamin gandeng orang tahu kan bukan apa kan dimoco baru dengi sang sambung pun mubungi ambung iya nembe sembur tutur bapak ipun pengantin putri paring sembur tutur medar sabdo anakku sakarune moro podo gatekno sembur tutur iki yen pengantenipun kleres ngrasuk agama Islam saged ngagem nika nanging yen pengantenipun ngrasuk agama sanes nggih ngagem pustaka ingkang jumbo boten tetep nika akan buta kok agama nika nggih boten panas lan salajengipun menika lajeng sak sampunipun sebut tutur kalajengaken paring asma sepuh nah saderengipun maringi asma sepuh ramanipun pengantin putri menika ngendika panggih iki wis kudu panggah mula wiwit wektu iki tanpa nonong lan anggonen jeneng tuwa iki sinten monggo saklasipun nebe sunggem sak sabenipun sunggem kalajengaken sinep sidur
Sak sampunipun singap sindur dumugi ing dampar minasi lajeng panem penganten. Sak sampunipun panen enggak ngunjuk toyo degan. Boten toyo bening malik, boten toyo teh tapi toyo nopo, nanging toyo degan. Lajeng nembe kacar ucur. Nah, mira menawi ngayujo soko mereka dahar walimaipun dahar sekul gitu hugo. Nah, ini wonten ing dahar temanggungan dahar walimaipun dahar pupu tekuk ceker ayam. Mereka kita nih pun waktu itu terus ing kampur dahar gitu. Tekun boten ceker ini kok di otot-otot nih. Nembe kalajengaken kembul bojono otomiko patung. Estune bot yen dipun cakaken indah sanget, indah sanget. Nah ngene, mun saya buka raksa menika upacara panggih kanti lenggahan kemawon sok boten sabar. Wah nek ngaten lho Pak Kai jaga lu kok asyik sehari mata ini di dua malah persabar kamu kok ingat langkuk saya istri pun ya dahar ingat di pun ada saken terus tamu menikah lengga kanti merdiko daharan nanti pun atau rakennya yang saya namun gani mau dasar menikah selak keburu butuh golek butuh kesuwen enak sing adeg-adegan terwiri yen wonten pandangan mangke kula aturi nyuwun pandangan dateng Bu Titin Dalan Gunana kula boten pati dong betul ya pemiki wonten pandangan cerah ada di pasar ya? Ya, semua desa menawis majid jenazah kasih promo di sini majid jenazah layon jisim jisim kapetak kapetaknya apa? Kubur makam dipun kubur, dipun pendem ya. Oh, sabar ya? Utami ini pun dia pun ada pulau biasanya pun ikan pulau hormati ikan ada sepisahnya masih saksan ini pun buatan atur buatan hormati buatan namun sabun pun jamak ikan sepisahnya kalau tapi kalau ada sendirian saat sabun ini buatan kubur porotak jintah ya kudur menikah lajar dipun adangi wilu jenang nama ini pun kenapa? Nyur tanah yeah. Sur tanah atau nyur tanah kita tentu kenapa kok nama ini pun nyur tanah kira-kira amagi saat dari pun nyatun ngasih lemah yang pun menengah rotok biasa gitu. Nah, mereka itu rasa pun kedung pun gantos sisi menikah, adakah sisi menikah mesuk mesuk lemah. Nah, wilu jenang ini pun menikah rasa dibuat sebab nyur tanah kapan menikah? Dibuat ada nih wilu jenang nyur tanah itu kapan? Terus nalika dinten sedani pun sedangkan menikah betul ya hari ke satu bagaimana ya dinten ikan sepisangan nalika kebelaki pun nalika sedani pun
nyur tanah. Ya. Paham ya? Nih, lajeng. Adi coro wilu jengan saklas ini pun keadaan yang dinten kaping tiga tiba sebab nelung dino dinten kaping pitu mitung dino dinten kaping sekawan doso matang puluh dino dinten kaping satus nyatus dino lajeng setelahipun kan dipun ada ingkang dipun adani setahunipun mendang sepisan kali tahun mendang pintu sewu dintenipun nyewu utawi ngetek sinauso boten sedaya nindahaken monggo namung kangge seserepan pulau panjang sedaya bilih budaya Jawi menika enak nasibun wilujengan dhateng kulawarga ingkang sedo menika. Nah, satu hal iku dal yen wonten panggi tepalih ingkang tesih nindakaken wilujengan ngaten ibu pilih makin nyopreso datang panjenengan. Wah naik Pak Pur ya emang mesti naik permadan ini. Mesti preso. Kapan yo? Bah ku pilih nyatus dino. Dino apa yo? Bah ku le mendak sepisah. Nah, kita dengar kapan nih? Naik dumugi satu dino. Kampil. Oh naik bis satu dino. Ini datang itu ziman. Utawa mersani tanggalan mesti leres itu. Okay. Lah menapa wonten cara kangge ngemut-emut? Kira-kira wonten boten? Piantun sepuh-sepuh menika bau sangat. Wis itu dina apa? Iki pasarane apa iki? Oh esuk le nyewu dina iki sasi iki. Dina piantun sepuh sekejap ayo kami kulom yang apa? Belas yang betul buka catatan ya kangewan. Nah kulom pikantum wawara carani pun tetap menikah ngagem sekar sinom Sinom yang ngamal di sekitar sinom apa? Sinom pari jodoh kami ini orang. Terus putih, menaik sinom pari jodoh ini. Nulado laku tomo ini lah sobi. Nakut ribut. Nulado laku ya paling aku nengok di sana. Cici yang nyur tanah. Kekesipun dino kaping siji, pasaran kaping siji, sasi kaping siji. Terus upami wonten nyatun sedo dinten menika dinten menapa menika Jumat Wage wulanipun besar ateges Jumat menika dipun anggep dina kaping pisan lajeng setunggal dina kaping loro minggu kaping tiga lan salajengipun ngantos dumugi Kamis nggih dinten kaping itu pagi nek kaitan pasaran sepisanan
kliwon kali legi tiga paing sekawan atas gansal. Lajen besar niko dipun anggap wulan ingkang sepisanan. Besar suro sapar mulut bakal mulut lan salah sembilan. Bisa nggih? Lah yen sedanipun menika Selasa kliwon wulanipun kaidah. Nah, Selasa menika dipun sebab dina kaping pisan. Kliwon dina pasaran kaping pisan. Lajeng kaidah wulan kaping pisan. Mangkaten sak ngajengipun. Miturut keblakipun dinten menapa, wulan menapa, menika sedaya dipun tengeri setunggal setunggal setunggal. Lu telu ciniko hari lu telu berarti dino kaping telu, pasaran kaping telu, sasi kaping bisa. Layan sedani pun jemua lagi dino kaping telu ateges jemua setu mingahan. Yang wonten Jawi, wonten-wonten Minggu, yang tadi ngahat. Ngahat. Lajen, yang pasaran pun wage, tegas wage, liwon, legi. Ahat, legi. Ngahat, legi. Sasi ini pun sasi menikau. Lajen, pitu roji. Dino kaping pitu semua setu ngahat Senin Selasa Rebo Kemis. Ateges mitung dino ne Kemis. Pro loro wage kliwon Kemis kliwon mitung dinane. Wulanipun tesih wulan setunggal. Ya yen ngandoso kapan? Moli moro. Pasaran kaping dino kaping limo, pasaran kaping limo, sasi kaping loro. Wage, kliwon, legi, paing, pon. Kuali ini, dino limo ini, limo ini. Jemua, setu, ngahat, senen, seloso. Terus ngawang dosan ini pun, dinten seloso. Pasaran ini pun, wage, kliwon, legi, pahing, pon. Ada guys? Selasa, pon. Sasi ini pun, suro. Bulan kedua. Bulan kedua. Nyatus, ro, limo, pat. Dino, kaping, loro. Ada guys, dino, setu. Limo pasarane wage kliwon legi main pon ateges setu pon wulane pon wulan sekawan besar suro sapar mulut bisa gini ya ingkang pungkasan yen nyewu dino kuwi kudu mundur telung sasi karo sasi geblage nanging pomo kudu maju telung condro yen sedanipun besar mundur tiga condro ateges tiga contoh satu ribut besar besar ya okay? Amati yang tiga tahun pas menikah buatan pas sewu diten nanging langkung sampai sewu menikah kedaipun penjenengan rawuh panggian kulo ngangge kuda gerang kalian kebangunan itu elok nang wedok ayam cemani ini. Tetes ya,
khususnya ibu menikah telu 3 tahun ibu mundur 13. Maka yang wonten dalam menikah kagungan kalender kolo-kolo jimati kalender pas nopo boten. Yang boten pas di pas-pas gitu. Nikah tulodo namun contoh. Nah menikah tabelipun. Nyur tanah siji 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 H V. Nah sampun kalian tahu nipun menikah. Dino kaping pisan, pasaran kaping pisan, sasi kaping pisan. Dino kape pisan, ya dino cuma pake wau. Tahun kape pisan, gih tahun ini pun sama ini kok. Lagi, buat dede tahun Masehi gak beradab. Sama nanti saya itu. W yang lagi, tahun Jawi. Gih, tahun Jawi gak beradab. Sama ini kok, sewu sama nanti seket gangsal. Jendir sawo. Iya. Menawi wonten etangan Jawi menika rak sak sampunipun maghrib bakdo maghrib menika rak sampun gantos dinten lajeng menawi wonten ingkang sedo upaminipun tabuh wolu enjang menika nyurtanaipun sak derengipun maghrib menapa saged sak sampunipun maghrib menawi menikah sak sampun ipun metak layon biasanya kan ya metak layon ipun atau dalu di dalu buatan nopo nopo lajeng menawi sanesi pun padatan pun ada nih malam ipun dinten terus malam ipun ikan dinten menikah kalau mau yang sedang ipun semua pakai ada kan nih ikan dinten ipun ahad. Oke. Ada kira. Nah, angge pun ada di Wilsina, nama malam Ahad. Angge mereka kalau saya orang negeri. Oke, angge. Ya sengaja kula dilarang kula dor murah mon. Dilarang. Kanti lelandesan niatipun ni ibadah. Wong ibadah ora ora ora. Apa ya? Potlas. Ateges kula matur sampun paripurna. Nggih. Mesti kemawon ke anggen kula matur wonten ngarepenjenengan kata kedhianipun amargi winates seserepan kula. Yang menika leres inggih sedaya nira saking kersanipun apa dene lepat nggih saking bodho niku kula. Nggih. Nah mangke saged sareng-sareng sinau. Bodhi katonien ing saged kula aturaken mangke saged kula jeneng Pak Pur monggo ingkang kirang menapa yang bagi pun jangkepi tadanan itu monggo mungkin berapa sambut mas? Tereng wah monggo mungkin pamela nyuwun wakdal kanggi monggo puluhan tulung sak cekapi pun kulo pungkasir ini kita hita wibadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalian terbakar, kalian nyambi kamu dan mimpi menikah puluh.